Pokoknya melu seri minggat. Saiki wis gak minggat. Ya melu serine minggat. Serine wis balik saiki. Ora balik serine digawa bakul pentol. Ya Mas Mutolek yang punya kedung adem. Nah, sabar ya bos. Sopo dik ya melu kowe gak bahaya ta pokoke aku melu opo dik ya apa wae tenan to ning omah dhewe ae ono kancane aku pengen ngetutke aja eneng rudi lho biyen aja jene melu piye ya piye pokoke aku melu ning ndi ning ati wae ning omah dhewe aku pengen ngetutke ditinggal dhewe Yendang atus dik, yendang keramas nganggo sabun apa nganggo sampo awan-awan aja ngelamun ngono wae kok rekok mutok yendang dandan dik, yendang macak kowe tak jak kowe aja bingung panas-panas aja ngelamun ngono wae kok wekok mutuk pokoke melu sapa dik ya melu kowe tenan piye pokoke aku melu sapa ya melu kowe amang ning omah dhewe lunga kok dhewe-dhewe piye yen janjine posing pokoke seri kapan kowe bali
tega to Sri. Iki wayahe tandur barang. Tanduramu di sak pojok. Ora kok tutukno. Ijo kok ero. Lah tak inceng amben jetit iki. Aku lah sak pocong dasku mumet. Lah iya. Wong sak pojok kok ditinggal mulih to Sri. Dak kening Madiun ngawi. Sekali lagi sebisa malih buat Mas Kuntolip. Yang punya gedung ada Mat Siang, Mat Kabinet aktivitas. Pak Ali, bakso, Mojopahit, stand pinggir jalan raya Isor, wit gede. Sawang tambah manis iba bunga yen aku nyanding slirane ora bakal hatiku kegiwang liya Yen si podang andut ati kapranan naremedang ati katangan saya tetra
Tek Ogleng Sutra Ungu. Kata Ogleng Sutra Ungu. Spesial malih. Nah, spesial kaki Mas Muntolem kagungan guyangan Gedung Adem Bojonegoro Jawa Timur Indonesia. Yuk. Studio R live stream di Bojomurut. Nunung serang
sutra kuning ya mong sing tak puji muga sliramu ora bakal lali Piriki cekap titi wanci maghrib mangke dalu dipun lajenganing malih nuwun kalau nuwun wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pesta Marabangun sepat tempang ali woyo jalan
Mano amri